kandangnya karo playere juga Pak tukang sone. Dikasih 2 tembang jarum-jarum dan juga tembang tresno nggih Pak Dek. Monggo dilanjut. Jarum-jarum kagem Mbak Elin ingkang wonten Taiwan sampun dipun pinangkani. Lagi Bos Tupon lagi pun tembang tresno sampun dipun pinangkani ugi sarengan kadang-kadang seniman saking Om Aceh. Sakdereng bukal jaringan anggenipun Casolipur sakmenika kadang-kadang asih Turangajaya sampun siyaga ing diri sapinggati kangge Casolipur kanthi ingkang arupi inggih menika beksan tarian seni kuda kepang saking Tlatah Banjarsari Desa Karangjengkol. Semoga kadang-kadang seniman asih turangga kangge mempersiapkan diri. Mas, semoga siap Mas Mame, aku mikir melaku Mas Mame. Gimana Beh? Anak sing wis 21 dina nonton urung tau nyawer babar pisan. Ya alhamdulillah penting sehat. Anu cerita dewek lho Meh maksudnya. Ya. Bapak Ibu sekalian, pertunjukan Pasar Sore Tugu Butin tinggal 2 sesi lagi. Sehingga sekali lagi kepada para penonton yang belum pernah nyawer, tinggal 2 kesempatan ini saja. Barangkali sore hari ini sambil menonton kuda kepang kagunganipun Mas Waluyo. Ayo Mek, jarane digitiki Mek.